kudune kowe mah adae karamba ngono. Plastik gak sese plastik ya panas banyune. Plastik iki bakno to nek borot ngono kan dianu, Pak. Di apa jenenge? Di geget untu lho, Pak. Oh. Ya maen kok lho, kok metu iki borot, untune dos mentol kabeh. Kae lho kono kae lho, ning ki jeruk. Wis si. Nyoba aku. Hmm? Ya ora ra jeruk banget. Lah wis ngundak, Dek Ben urung ngundak semene iki ya. Samberane nggih kono ngri kene no. Ketok iwak siji gelem nyamber terus lho, Pak. Ah kono mau iya, ning bareng wis kecantol terus. Oh, kuwi. Iya dah, ngono kuwi ra iso kena nganggo ngunku. Iki kecekel nek ngarane nganggo apa? Nganggo jig spinner ya. Ning ngunku ning nyantol. Wah, aku ning gone mase kae ning gone kuwi lho. Lemah lemah kuwi nyamber kok. Antaran lemah kuwi lemah harus galengan kuwi. Ning nek mbiyongan kuwi metune awan. Awan ngono kae lagi metu. Anak anu. Ini nganggo CF aku. Oh, kae, tuh ya. Aku mau JF rung tak coba ning kene. Aku ning kono mau tok. Ngeliran jamaah. Aku tak ning kene kesel kan. Uceli orai. Aneh kena yang nggak JF lalu tak menene. Soalnya nganggu GF kah? Langsung mak dek. Menyesal. Oke. Loh, 20 cm empat. Ih, ya. Mati kan tuh. Mati. Jane kolu lho. Ning kudu nyong sing cilik. Nek makane nek kodhok gedhe ra kolu.